Raden Gatotkaca, Raden Antajoso, Raden Antasena. Lumat ana ing kasatria Madukara. Nrusuping Wadiwasa kapeten dedet lelimengan. Amung kekayiping kayang kang bisa nglampahi jroning warga kapiyen swara ngrijan kang tangguh dening wandang swarane. Uga kabareng swaring satu para candhan pangemrong Saradula pengakaing deg saka pangemrating dwi panggo pangaluping Srenggala. Uga kabareng suarane kutu-kutu walang atoga kang muna ana madaning wana bisa gawe asiling wana. Munggah gunung meduring julet. Marmane kutraing kusuma rembesing madu ijiling andana tapa. Agung ageng limanakung marang Jawata satemah gogrok uling salomba. Bisa makan pangaribawa gara-gara Sukramangkara tumpamendo dite kalapa Somowarcita anggara rega Buddha Maesa Raspati Minduna Sukra Mangkara Sukra Jemuah Mangkara ora tanggal 1 tiba dina Jemuah taune urang tanggal 1 Sura tiba dina Jemuah taune urang duweni watak udan ora tentu tanduran ora subur jalari larang pangan larang sandang nganti padha bingung apa sing ketok dol nganti akeh sing padha kepisan karo bojone mergo ekonomi tumpak dina Setu mendo wedhus tanggal 1 Sura tiba dina Setu taune wedhus duweni watak larang udan lemah gesang rangsang rebut kekuasaan utawa kalenggan tegel karo kanca kepro tegel karo sedulur tegel nyatut bayare karyawan bos yoga tegel nyatut bayare rombongan Dite kalobo Dite dina Minggu kalobo Klaban sasi Sura tanggal 1 tiba dina Minggu taune Klaban watake udan ora mesti
nganti gegodhongan padha rontok prabawani panas bisa gawe ati panas gampang nesu sithik-sithik nesu sithik-sithik nesu ora nek rokok nesu ora nek kopi nesu ora nek pacitan nesu Somo Warjito Somo Senen Warjito iku cacing sasi suwa tanggal 1 tiga dina Senin taune cacing watake kakrian udan tanduran dadi kala banyu akeh raja mati nadyan pati iku sewu dalane tanpa bisa tekane pati agi antuk-antuk sing-sing rancaan bablas mati agi mangan enak bablas mati agi turu bareng karo bojone sambyuh bareng mati anggara Rekoto anggara dina Selasa rekoto yuyuk sasi suwa tanggal 1 tiba dina Selasa taune yuyuk akeh udan tanduran subur ngrembaka nanging regan mundhak ya minggalan karo yoga sing ora mundhak padha wae kadang malah medun akeh wong sing melek dudu darbeke wong bebrayan antut runtut sing wedok digondol kancane mula sing padha ngati-ati kudu sing waspada tenan kudu diawasi tenan bojone Buddha Maesa Buddha Rebo Maesa Kebo sasi suwa tanggal 1 tiba dina Rebo watake sarwa sedengen panas karo udan imbang wong padha guyub rukun nanging ora ana cacate padha gampang kena pengaruh ora iso tetek adile Respati mintuna Respati dina Kemis mintuna iwak sasi suwa tanggal 1 tiba dina Kemis taune iwak nduweni watak imbang antane panas karo udan wong padha guyub rukun antut runtut nanging kabeh kuwi mung gawene menungsa ora ana sing bisa ngungkuli marang panguasane Gusti kang Rada Dumadi gara-gara nang Jagati Pangliran iku mungkin arep mati mijro tuwas masak penanane ingkang sami kegujikan ana ora rombo Kandang kaki pengen suwi makal kandang kawangan Sambirono awal kulawan ngeres
Jam piro iki to? Jam 2 kurang 5 menit. Aku andang jam 2. Lekase rondo kewengen. Oh larang ya ora apa-apa. Sing pokoke iso minangani pamundhutane warga ing kul wae dene. Aja nganti gawe kuciwa, aja nganti gawe kuciwa. Ya sak gadug-gaduge. Wong awak dhewe sak kanca kuwi nggone nyambut gawe sing perlu kritikan. Iya pancen bener. Isih kudu dibenah-benahi. Aja seneng dialam. Sing jeneng alam kuwi kurang bedane dadi racun. Wis seneng dikritik karo sapa wae. Sing tundone bisa ndandani apa sing dadi pakaryane awake dhewe. Lah iya. Ya karang iki isih ana kol maning sasi sura. Sing jenenge sasi sura kuwi tukape wong Jawa. Sasi sing kanggo prihatin, kurang gugo, kurang ngombe, kurang anggone turu yen perlu betah mlaku. Lah iya. Sing dijaluk pancen ngono kuwi, awak iki wong Jawa. Aja nganti ninggal Jawane. Lah iya. Awake dhewe iki tedak turune wong Jawa. Leluhure awake dhewe iki wong Jawa.
dadi aja nganti ninggalke adat tradisi Jawa. Ngono. Ha iya. Nek sasi sura kuwi padha nguri-uri adat tradisi, ana sing ketuprakan, ana sing wayangan. Budaya-budaya padha dimunculake. Mergo ngono mangsane awake dhewe iki dadi wong Jawa. Leluhur awake dhewe yai sing pinter tenan. Anggone padha ngripta marang suasana kuwi nganggo rasa ngono. Heeh. Pancen bener. Luwih-luwih sasi-sasi sura kene iki akeh sing padha nindakake marang prihatin. Lah iya. Ya ora beda karo sing rasul agama Islam. Ayo kudu kuat mlaku, kuat melek, kuat ngelih to. Lah iya nek tumraping agama Islam apa perlu kala cocok. Kuat ngelih ya sasi Ramadan kudu kuat poso, kudu kuat ngelih. Kuat mlaku, mumpung sing kuat mlaku kudu mlaku salat berjamaah ana masjid. Kuat melek kudu kuat melek. Pikir tengah wengi. Lah iya. Aja kaya bakul. Mendem. Enak ele. Enak ele iki ora. Orang seger kok kaya kenang. Boyo prihatin kok iki ora. Prihatin blas matas kuwi ora. Iki rapat meleh kok kon prihatin ora. Larat. Dogelan tradisi ya terus. Lho wayangan. Nganggo apa jenenge muji syukur kunjuk karo sing kuwasa. Aku ki nggawe sasi sapar ora tau nang omah. Apa? Sasi sapar ora tau nang omah. Pinjere terus. Kowe kuwi kok ayo. Rokokku kok lho. Waduh. Bagus sih. Biasane vertigo kok. Vertigo ora. Leleng iki lah. Aku mulu saya sabar wis sibuk aku nek sasi-sasi ngono kuwi. Mula jeneng aku lagi ngaso capek. Kowe kuwi kok ayo kok ae. Juatane diling-diling apa kok. Iki arep pilih-pilih golek penong barang kok aku ki. Mesti wae. Gajet wae. Aku nek nyawut dhewe aja cerak-cerak aku rek. Kowe iki nek cerak aku ndak pengaruh aku. Yakin kowe. Ngaruh apa? Aku ndek duit, engko njur kowe ngaruhi aku supaya aku saling-saingan. Lek kowe dok liyane omah ngono. Ya minggu ngarep menungsane kok ya kuwi ora. Ngono ngarep menungsane. Wong nyatane kuwi dipengaruhi ya sumrintil ngono kok ndak. Lah tak pikir-pikir ki omah ki bosen ya, Cek. Lah ra tenan to. Pancen lakuane ngelak. Ya meneh nyambut gawe ngono ki beli-beli. Aku beli-beli omah wene ngerti. Rancangan gambar aku cat biru. Waduh. Grenjeng. Kaya untune samidi. Kaya untune samidi. Ya syukur. Aku ki melu seneng nek iki okene nyambut gawe ngono to. Wong dasare yo ngerti keluarga. Nanti mikir-mikir juga gampang aku membayar aku. Juga apa? Gak kemana sih ya? Kayak kita ada malah rugi aku kan. Malah rugi belum kepikiran. Nah ini kaya bakal cetok. Nah ini kaya aku lah. Apa itu ngono? Orang pilih itu rumah itu kepayon gamelan. Kepayon rancaan. Karena jadi wong timur kira kalau dimeren kok yo nek. Kepri gelan iso disinau bisa. Kepinteran yo iso disinau bisa. Ini nek kabejan iki disinau ora iso. Ora ono dimerekake kaya ngono. Kuwi Petro wis ben ngono ben. Kok Petro iki koyo gamane iki mendem wae kok.
Kumpul-kumpul rapat, alasane. Tekan tundone yo nganti do. Aku wis tau nyupir iki karo jaman pae pirai lagune wong wae lepas tang aku. Nyanyi wong joget-joget mobil limpang nang ngalen. Modal aku yo. Kok aja ngono kuwi Bang iku. Iki ngrusak raga. Ngatur aku ki ngapa nggih ngurus aku kok yo. Cerewet bae. Ayo padha casan ikut. Ngumpul sing wektu. Heeh. Jineman kanthek. Ayo yo nyupras yo. Jineman kanthek. Iki sinden ora tau leren harus sapa-sapa melu sapa-sapa. Ya soalnya ya apik. Tur penggemar ya akeh. Penggemar pemabuk. Apa yuk? Penggemar pemabuk. Ya karang nyawangku iki kaya kaya nyawang Luna Maya jadi. Anggepe Kak Kusnul. Iki nek kaya mumet iki to yo nyawang iki nyawang cenul. Nek nyawang dene iki kaya nyawang hardi cilik. Hardi cilik. Nek nyawang Buyaki yo nyawang desa. Tapi ngenane bonceng aku yang ngerti ya. Sapa-sapa digasuk, sapa-sapa digasuk. Arep jingkel ya digasuk. Sortina ya digasuk. Panjen tau lho ya. Kok aja mirang-mirangke. Pancen bengi tak bilang-bilange kowe arep. Kapan ora saiki? Wong asli ya padha ora iso kok padha-padha apa. Aku saiki ora tau ngene. Ngene. Ayo ayo. Ayo ayo. And
Pras gong iki. Terus ke yo. Justice luar biasa, biasa di luar, cocok luar lebih apa wis rondo klatu Yuswa ning suarane saya wah jen. Seger tanah ngombe warta mangan. Mergo krungu suara ngono kuwi. Ha iya, saking apike suarane. Yen jaman nome wah. Warane apik, tulya wayu. Ngantek pinggul kepencut ya. Jaman biyen ae. Jaman nom-nomane biyen. Wong yen ibune swati pupur ya suarane ya ngono kuwi persis ngono. Dan nyambrang tenan. Wis ganti piye? Ya. Melatih nunce ya. Iki ngomong nyawang Pak BC bae iki ngapa ya? Napa? Kok nyawang Pak BC terus iki ngapa ya? Anu pun dangu mboten pagi Pak. ABC. Tangan ngono. Ya nyaman ya ngono aja banget. Nyaman ya ngono aja banget kan. Lho mulai. Alumni. Makan-makan. Wau nika kula mirip Tessa. Tessa napa Tesi? Tesa. Kados napa niku, Pak? Ya. Cantik ngoten ta? Oh lho kok piye. Nek wis gawe Gawe sing semeng. Yo gawe geger senang omah barang kuwi. Kalau sing jenenge Tesa. Wayu wong iki. Tapi ya bawa takon Tesa bareng apa? Lah mau kula derene mirip ngoten. Ayo kan. Ada kemiripan. Ada kemiripan. Mulane awet ngene aja macam nyawang iki wah kaya Tesa. Dia penyanyi iki ya? Hah? Dia penyanyi. Wah penyanyi lah gedruk apa? Gedruk. Kalau kita latihan lah, minjang lah. Latihan apa?
Kata geter. Nggih, getrek niku wau. Niki kula piyambak ta mboten berdua. Iki dhewe dakwane dhewe. Ayo sa. Kowe ganti jeneng desa oke? Mboten no. Niki kaya kados merek tisu. Non. Tosa ndak dadi tumpakan. Lho nek kalau Pak. Yo. Kan Ora apa-apa, ora apa. njuk piye kok. Yo ngakon gelem tanggung jawab. Ya. Nggih. Ora dirino nggih. Nggih, bismillah nggih Pak, iki radi kademen iki. Oh ya awane adem. Lah nggih. Nek wajan kuwi dadi dosa apa? Mboten ah. Oh. Ayo. Lakai wis mrene nyangking
Ini to nggih. Wis diaturake karo Mbak Pia sing saka Pathuk Gunung Kidul. Iki ditakoki karo netizen kok ngelen jere Pak Wisnu nggih wong ono salah satu panitia sing ngersake ya. Mumpung dhek selo nyatane ya iso tekan kene. Lah ya. Ya ora apa-apa. Iki di live streaming to. Lho kepiye? Jelas. Jogja live. Turune sapa wae? Ayo ono Mas Narto, ono Mas Kurniawan, ono Mas Gunel, Joyondo. Ora diuntuh ae. Ayo. Lakon golek untuk sapi apa? Untuk sapi ini golek nanti. Hanya pas besar ae. Jadi ngawur wae lah. Wis kulino karo awake dhewe lha ya nang ndi wae awake dhewe. Matur sembah nuwun. Wis kaya keluarga. Wong sesuk ulang taune ya awake dhewe sing ditingali. Oh. Ulang tahun Jogja Live. Sidono Bantul, ora sida, ditenang Kulon Progo. Oh, ora kok. Nang lapangan lali jam ndi ya. Lapangan dong, sesuai lho. Saya sadar parah lho, sesuai lho. Di November, alah. Diharap-harap ngatudan min SBT. Ora ya. Biasa iki ganti oktane ta. Iki sih diperisani lumantar live streaming. Iki sing ngresani sih 259. Matur sembah nuwun, muga-muga diparingi sehat sing padha tulisane lumantar YouTube. Sehat panjang umur. Melu ngancani awake dhewe nggone nyambut gawe ya ora saya. Ayo ta. Lagune wali janjine. Yo, iki cekel lah. Umurmu piro ta? Dalam Umurmu piro? 17. Weh, lho. Itu Mas kowe. Lagi ketoke pinten, Mbak? Kowe iki ya kira-kira ya 30. Keruan, Mbak, kula setengah mateng. Iki ora setengah mateng, setengah edan. Kowe sedan. Iki sarjana pendidikan kok kowe. Kowe, piye di anak pinter kowe piye? Rasa mau kaya anak lah wis. Liyane wae. Kon mayang awan keselera jamak-jamak. Wis ora. Gampang wae tak dum-dumi kanca-kanca wae. Cacang. Ya aja ngono kuwi kok ya. Monggo wis dadi anu lho, dadi arane lho asline. Iso sing mayang awan yo nggih Pak. Nggih, aku. Wangele setengah mujar. Diulang keset. Nanti sing demung kae, Mas Lung kae nggon kasur bunga rono. Ono apane kok gak dine sampai. Pateni wae jake aku lho. Cah dileliting malah dadi gawe kaya ngono. Jane kesempatan ngene. Lah iya jelas. Wong bocah-bocah sing do latihan mayang iki saiki oke lho, can nom-nom.
ming golek wektu golek nggon sapa sing gelem kanggonan wayangan mongko ora dibayar. Ya piye? Saiki iki canom-nom do prigel-prigel. Ono carane apik, sebetane apik. Lho kepengin mayang golek nggon sapa sing gelem kanggonan wayangan rasa bayar. Anakmu lho ngeres ngarep. Cetok dibayar lho. Emosi aku. Sing, golekne emosi aku sing. Wis. Lho aku nek kowe iki. Kagene cahetan. Tulung kae. Cil bungane mburu mangan cil. Nang gak sibuk. Ayo tak, kali janjine. Nah, ngadeg. Iya mbak. Ayo cewek kaya ngejak sama. Iya ya. Iya. Ya. Ayo, Tesa. Kita
Terima kasih. Cing. Apa itu suaranya? Suaranya apa? Ayu, sarjana pendidikan. Hebat. Mungkin masalahnya. Penampilannya boleh. So golek sandang pangan dhewe. Iso nyenengke wong tuwa. Wah, mending anaknya tak tugel bulumu kowe lagi. Ora. Ayo Intan maju. Terakhir kowe. Ayo lah. Aku ngene awe. Awe. Ayo lan. Sakaranmu mana? Napa ya Pak? Kados nasdati ya Pak? Kados nasdati. Ya, oke. Lagu andalan dia rasa ngurungi sing wong kewongan Pak. Sinten? Ya kaya kae Pak ABC barang. Hati-hati untung dhek mek gorene Pak. Sang itu bahaya. Biasanya nek digoni wong dadi salam laris. Kalau laris ya mungkin jenengan laris oleh. Wong edan asli. Akeh edan digawe. Aku nek edan asli percaya mesti laris yakin kuwi. Ini kalau edan digawe. Ora bakal iso gawe laris. Ayo Dan. Oke, Mas.
Orang kok dadi lagu sayang aku juga piye. Sing galung ki kayane do ODGJ. Wong edan. Nganu kilap. Kilap. Betul kene. Apa rene ya? Iki waktu ningali karo tengah jam ngurang-ngurang lakon. Lagu ini, lagu ini. Wah, aku ngerasa ke anakku kemarin. Kolesterol. Nah, urusannya apa? Aku ki nyawang kowe iki nek do keguyon nganti kesuwen. Sepet nang Pak. Mbok eling wajibanmu mulai dadi ponokawan kae Galuh Bendara Mundara Janaka lagi nampa cobaning Jawaka. Bendara Mundara Sembadra ditundung saka Madukara. Bendara Mundara Srikandi kok ditundung lunga saka Madukara. Merga Bendara Mundara Janaka kagungan garwa maneh. Dewi Sawati to ngaten Pak. Mongko kaki mbuh anake sapa saka ngendi bendaramu ya ora ngerti. Sing tak kuwatirke ning bakal Mangindrajala kacintakane bendaramu Ndara Janaka mungkae para Pandhawa. Ngerti ora kowe? Nggih Pak, ora urus. Ayo ngerti sepo. Apa kuwi? Sing entut iki apa kuwi iki? Nggih Pak. Kula ngajeng nyerak Ndara niku wedi wong karo sing wedok ning disia-sia mawon kula niku. Karo Sawati bola. Suarane kasar nek kongkonan sadeg sanyet. Beda karo Ndara Sembadra, Ndara Srikandi alus. Tresna karo ponokawan nek iki ora. Sia-sia ngeton sadeg sanyet mongko ya nek ngabari ya kasar. Wis ben bendaramu agi tresna karo Sawati. Muga-muga bendaramu eling karo kahanan mergo pancen kahanane para
Pandhawa lan para kumula ngamarta yakin apa debaning Jawata boleh. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ayo padha disipun. Padha dicaketi ndaramu. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Oh. Wis iki wis muni mau sesuai. Titi tundang kagadengaran Trisun